Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitri Nancing. Oke guys, kali ini apa jenenge aku nih sarapan ya guys yo. Hei, kawan kayak nganu guys. Aku arepe sarapan. Sini guys suaranya ngarep guys. Masa-masa wis bar. Yalah. Kuprat ra melok. Ya maksudnya digale. Gak eroh aku. Piye? Sepi ya bengi lah. Bengi lah Len. Bengi. Ya iya kan. Man. Jangan menir neh. Gak lah. Gak kok jangan menir neh. Jangan menir neh. Kok jangan menir terus. Lu mangan kok pas. Dang. Jangan melok. Asem. Asem apa aja nih? Coba. Ambek apa jenenge? Kotok. Dang. Mantap wae. Kok sadang neh? Bukan ya. Kalau wis ngecupno nyai. Duh. Kene urang-urang iki tak kayak kecap dadi koyo rupaku iki. Yo. Pasang. Pak ini. Piye? Yuk mangan guys. Ndang mangan kok. Tempenya kok tipis ini lah. Lho, nanti aku tuku loro tak gawe loro-loro iki koyo wong anu. Kok wong medit. Ini guys. Tak dadi Banyak loro. pengeluaran jadi nih. Apa nih? Uduhan. Oke. Dua mau ini belanja mah yuk. Mangan yang video pokoknya. Jangan makan tuh, mbak sarapan pora kok. Enggak. Aku pengen makan ini. Oh, padang. Piye tekok naira piye. Ya, kita rekreasi sopo. Enak apa mau kuwi? Song. Pas semangkon yang mangan mek semangkon. Apa ya nih? Ya tuh kene pecah. Kok lebih? Mana kok abang? Iya. Terus pura aja nih. Itu sih nyek. Mantep rong dano. Burung. Dan Mas Dam. Piye? Apa ya kok lebih? Betes. Aku udah nggak tahu ngaku. Kenapa abang aku udah tahu kok? Besok udah di meja. Aku yo ora tau mlaku-mlaku ndek ben mbek loro ya awakmu. Kalau berpo. Kemudian aku gak tau mlaku-mlaku ini. Jadi udah dek gak mulai esok Nah, apa mulai su? Udah sekolahnya Peri mulai esok Ndak apa? Mulai esok iki. Dan acara apa? Bar mulai su ini nane. Yo, ini yo. Kita jam itu mulai 7:30. Lebih halal. Gak arah. Cuma bercampur bujuk mon pengen. Aku gak tahu mau jangan asem manggung iki. Anggek iki. Pak Rokan dek punya masak rica-rica. Jadi sarapan. Terus tinggal sarapan Vino di esoknya lo. Itu kan apa? Jangan, Pak. Gak Apa apa-apa. ndek iki mau masak adikmu kuwi. Kudu nek ngelu. Alay. Ngelu ndek nane. Yo, Nek sing dipangan gak ketok, guys. saya tak bet. Yang dipangan ketok no. Tapi kok aku anu yo. Ora. Ya apa? Ini pas masak-masak lho, Cing. Kenapa? Kalau mbok uritan kuwi ternyata wis subuh. Kita dulu Mbak. Pak Rokan. Yo penak meneh. Sitok walah wae wakih aku lali entek bosok-bosok. Cuma nek wong posting Lombok aku tuh seling tak jupuk kalau untuk lumayan. Mbak kandone apa? Lemak. Gen ku kalahin mbak jadi iki. Yo, ini pot ya paling. Yo. Kowe kok nandur ning ngarepan kok nak yo. Arepan. Apa iki sing ngopi kopi? Tak nera. Sudah apa nek rene? Yo. Mungkin mbak. Udah masa uangnya gak sudah operasi ya sensi anu. Kene kono kan begini Pak Bedah motor ini. Titilii. Wong iki wong. Marani kok. Malah nih wong sing operasi kuwi. Gak sudah operasi jerene. Iki apa nih?
Dulu deh. Kak ora. Maksud dirinya ya. Tak persembah dari mantu enak deh. Wong tuwek wis sepuh. Masakne yo. Heeh. Kene kono numpak motor lho. Heeh. Sing nunggani iki mobil e. Terus Kak, Piye yo? Mahal ya. enak guys. Ki mak jahi larang lah tapi enak aku gelem jeng. 1000 ya dik iya. Karena iki nggone sapa? Jeneng ge mak jahi. Bade ini aku tuku, nek kuwi Pak sing tuku 1000 terae. Lagi. Tapi aku tuku terus setengah ini. Ini balik ini. Kan setengah gak anu. Ya lagi Mas teh lagi gak kayak iki. Ora malah bunga. Lah ki milihku kleru. Heeh, klaro kowe. Wis guys. Wis entak. Tak iris. Aduh main. Lah kok ora menit. Wah, gawe-gawe. Pemalas dia. Heeh. Nggak ini tok. Pengen kayak Jam 11 ya. Jam 11 ngelilir. Aku iki jam 09.00 wis turu, jam 11 ngelilir. Terus tangi neh. Turu neh jam 2, setengah 2, Cing. Setengah 2 ngelilir, turu neh terus jam 2. Jam 2 aku notit-notit terus diluk sak-sak terus setengah 3. aku malah ini gitu. Kenapa gak iso turu? Aku turu sih. Aku lagi jam 12 sudah dino iki. Tangi yo. Tapi aku nganu malam jembah iki gak iso turu. Apa gue aku mesti ke wedi yo nan. Kenapa ya? Aneh hantu. Iya. Telek. Ngengel aku ora iso turu yo kuwi malam jembah kuwi. Nah, Biasanya aku iso turu. Aku kan turu ning jaba bileh kasur jaba bileh. itu toh ya. Suara. Suara apa? Agak suara ente iki lho. Masa nih gini mana ngono? Vino wis turui. Aku kan jupuk roll. Kuwi wis ngene. Bu, kan suarane kok Vino. Bu, alun-alun. Aku ndang koyo anu, guys. Aku nyeluk kowe kae ya. Mu. Ya. Angel kok tau. Sak kira biduki. Gawe ku suara enek suara ngono iki, Cing. Ya omahku. Ya persismu awakmu sing nyeluki. Ada nih, aku ingin. Terus aku ada ayo kan tak nak ngene. Biduki apa ngono ya. Aneh. Tuh. Vino turu. Terus aku ngerti jobo. Gak enak wong. Terus aku eling ngene. Bu, saiki kan malam jembah. Terus Vino ki ngono. Pas cek melek nih. Aku rontok pedhi piye ngono. Tapi ya piye gak iki. Biasa ae. Terus neh. ora mas. Terus neh, Cing. Mana? Peturu kan Pak Rokan kan wis turu sik ya ndek nyetel bajo. Oh. Bengi iki kaya enek suara. Vino buk ning kasur mak bluk ngono. Terus lawang kaya enek sing buka rek ngono barang asam. Aku rawane anu tak rem-remo le. Aku krungu. Tapi sing nyanyi kan. Terus kan gini mana? Enek paling. Paling enek. Maksudnya. Tapi aku gak bengi yo mbok iki. Soalnya apa sih mak lali? Udah kowe. Hah? Terus mbok ndek apa nih? Gak ada semangatnya. Lebih. Enggak, Bang. Rasane beda, kurpa anyar kayak bawah. Biasanya besuku mangan terus. Tapi guys, deknya wis tak ewangi mangan. Terima kasih banyak. Nah, mangannya kok. Mah, engko kuwekno yo. Pas nang 10 enak. Mungkin agak. Kowe sak urunge pogong ngonten, Mang. Enggak, aku kan nggak dulu film. Wah, lele. Pas aku di ini, naik ke ini nak iya mau. Piro? Ada ini. Foto apa? Nanti foto. Ngono kok pengen bayaran. Ngono kok dolare pengen nemplek, guys. Walah. Mau apa foto 16 nih? Sampai foto naik pian mau nih gini. Ya iya. Bener Anu kawak le, foto kawak le. Tapi Mas. ya. Wis pede sendut ki nanti foto-foto apa piye ngono lho ya. Ben FYP. Mbak Wiwin bang pas tak foto ki ya ngono. Wiwin. Nek Mbak Wiwin kan melok, Mas aku gak melok wonge, dadak Melok. rekreasi. Nyebdol jam pira? Dek Mang. Pinoi? Iya, Tak kira bengi kok bengi. wis 3:30 Mang. Walah.
Tak kira bengi buka nang. Dikirane Yuwani yo melok kan maca ayu no. Do wes gak ada munggah do aku ora melok ngono. Aku dikirane Mari bebek kan kena ki ayu mu yo. iya aku dikirane yo melok. Do aku gak melok. Moh kena. Yang yo nangis tak, dek nangis. Nek gaya. Heeh. Bangade jaluk enak. Ya. Kan nek tak kadari kowe dik mangan aku tangi jam 2 terus setengah telu Vino tak godhog banyu. Terus adus, terus mangan ambek rica-rica mang terus tak ombeni antimu. Kok kita makan apa piye? Buat rica-rica terus. Iya. Ya. Oh alah. Jadi, Kan